صلي وسلم دائما على أحمد صلي وسلم دائما على أحمد والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا Gusti Allah dawuh sejatine mati besok ning akhirat akeh sing jaluk bali pengin arep ibadah bekti marang Gusti sakwise ngalami kebendu sing gekirisi Kanjeng Nabi dawuh sejatine mati sakwise mati ketune kepati-pati sing amale apik ketune mung sethithik sing amale ala ketune tumindak murka Nabi Ilyas wae arep mati mrebes mili mergo mung ana dunya kesempatane ngabekti nalikane mati sekabehe dilereni sakwise kuwi padha ngunduh wohing pakerti mumpung isih urip padha ngati-ati ayo diakehi nggone bekti marang Gusti urip ana dunya iku ora suwi ojo nganti ketun ing tembe mburi Salli wa sallim daiman ala Ahmada Salli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad